Makane ra ketok lho. Lah iya. Lah gawe tak. Iya. Lah gawe Ini dicampur. Hah? Iki dicampur. Lah ndi yang dicampur? Segawe makan ya, guys. Resek lho. Wes sak kresek gawe sak kresek lopone tukune emang dikei nganu kok terae siji aku ngomong siji kilo kimang gawe 1,5 kilo kok karo mis wong kupate tak kon coba mis lah terusan Bu Lutfi gawe dhewe kilo digawa rene kon nitip godhog wis digawe ini malah pinter nek gawe sing isor kilo digeti dawu-dawu malah balik kalau mau denger ke mata kon ngunteli gonku aku ngunteli ki mangkat mang ora barbar aku karek godhog aku ngono wah ala ngunteli suwine ra kaprah kok ngenteni kok ora cocok diterno antri kalau jek akeh wong nantekan awan wis aku wis arep njupuk ember guys yo nah ini nih Rik Pak yang gak roh kene wong iki wis aku ke Bisa sepeda motor. Guys, wis foto. Sebar. Duh. Pas pergi. iki piye le yo kok iso keri piye le nah iki esuk Mak kerja dong. Kok ning ndi? Kok tak sak mudhek bubur kok. Gak aku mergawe tak tutup ki jiman. Wis boleh. Ibu ember guys. Langsung angsulan. Nggak mendaratkan ada ditinggal guys. Panas. Duh, Mbak Yam. Pergi, Pok. Regi jam 1 Mbak Yam. Aku lali. Mana demah gak jam 1:30 jam 1 ae. Aku pengen nganu. Pelah sebuk ya kelingan. Tak WA iki, urung tak WA aku. Lah iya maksudnya urung tak WA aku lali. Kok dan dikira 1:30. Urung tak WA guys, percaya. Soalnya aku jam 1 ae. Aku wis kesel. Guys. Kesel. Ketemu sedino larang. Dipatu ngantuk jogo mang. Isu sampai budal-budal. Wih. Yo. Ana wong kae. Asmo, sing apik. Yo apa lampok jaren. Lah iki piye? Piye le? Gak di Kokno le. mbek ana mang. Bener tak tampanane. Kowe ndak sugokno sik geni. Abote astagfirullahaladzim. Tenan kok aku diujet permisah le. Ora ra. Iki begene Mama Tika. Oh, sing ndek bengi. Yo soal iki wong ndek bengi anu gak dikeki. Anu, yo kelewatan. Sabun yo diworo panganan. Wong nek pinter yo Fitri. Duh, kuwi mang wis dicepakno ngono terus tak gomle. Apa, Pak? Apa? Kuwi lho nek ndok nang kono. Wis iki nang kono sabune yo tak ambune sik. Terus Lah wong wis diadai ngono iki. kleru sing ada iki kleru jane sabune ditumpangno ning dhuwure ngene lho. Lah gak ero. Wis nang kono kabeh sama amang. Lah yo mambu. Jane 3. Tegane panas sih malah. Ya, Pak. Iki lho gone. Goreng. Sego goreng.
Iki sing kowe gak marai pegel-pegel nanti jumlahe abang. Udah gak ping. Gak. Pokok Terus lek kono lah ngono lho lek ngisor ku lho. Kene lah, kene. Ya ngono. Wis. Apa ngenyek kowe kalau wis mateng dah mangan nang ku. Dapur gawe dramaem sing gawe. Makane pamer mbek aku. Lah Umume jende mbok ki ya ngerti penak. munis mateng yo mateng karek mangan kok kowe ra. Tapi aku mah ngadang sego iki. Dapur kok gawe. Sambel pecel ape ngoseng kangkung gak sido. Jajan iki. Wah, keh jajane enek krecek, makaroni yo. Heeh. Apa ki jenenge? Ki apa, Jeng? Triping. Triping, kembang goyang. Jane kok jaga. Jake. Nduk. Besok. Isko. Diam. Tak sudah di lah. Jenang ketok enak iki, Pak. Enggak pangan. Aku yo ora nyicipi. Yo, Pak Mi, Pak. Mon dene. Sudah pangan kowe. Bismillahirrahmanirrahim jajal, guys. Mbok kuat entuk yo nan. Kae macet teluan bere. Mbok kan sing sawah. Ndek enak. Segan iki Lebok nges kok. Iki yo. kalau ning meja tutup pipi Niki jangan iki. Ah, mak anu mak. dekatku. Nantas prawi. Dia Pak nang netes-netes wong ada ngelontong yo ngono kuwi kok. Ora lontong iki. Kumpat anu, Lepet kabeh iki sak ngono kuwi. lah apa mbok pakakne sampai den. Kene Mbak Arum, kene Mbak Mis. Upatku Heeh. tak kon godhog mie. Oh, nek kono dadi siji. Nah, terus kene arum titip sejinan. Ya. Wis dibunteli apik nek tak bunteli. Ya, heeh. Dan aku dhewe gawe kar setengah kilo. Ya. Klopone sak rinjing. Ya. Ya, Ben. Dadi klopo tok, Lur. Sebenarnya iki lho kok apik. Delok dhewe. Gak roh aku. Soale ketemu kenapa? Ya yo ngene mah. Kenapa? Peso ae kok. Lah kuwi ayo peso ngarepem. Besok Pak Brambang kok mau malah gak enak. Padahal coba karem ngono lho. Gak gak enak ki. Iki jelek. Iya, malah mampu anu. Besam. Kayak emang Hadi sing usah-isah karo nyapu aku resik-resik. Heeh. Enak. Rupane ya ayu lho kaya anjing. Heeh. Iki dadi kok yang cedak-cedak apik. Mungkin ya dhewe rupane. Nyembah sam terus gak dadi no. Ketane apik. Oke guys, iki aku arep jipuk nonton ning gone Emi guys. Iki lewat Mernong. Oma iki apa sih guys? Arep andenge bejah lho guys. Iya aku mau masak dhisik zamane dadi ne angge sempat jebok guys. Nek lepete mbek kupate makku dewe-dewe nek lontongnya aku tumbas guys. Nek biyen ki yo tak tumbas kabeh salah kupate tapi ki makku gawe dhewe. Gawe wis nutup guys ki mang wong yo ora nggih bar sore-sore ki mang. Gawe lepet ki mau yo ngandak awan terus godhoke. Terus apa sih ini nih? Gawe sayure iris-iris. Asline mama apa jangan ke atas dek nane guys tadi berhubung iku dadine gak sido. Iki wis ape. Oke. Parang guys, se walang mandek se gini kilo guys merenungnya gitu. Pikiran Mbak Umi memang aku lali guys. Soalnya aku di peluangnya. Guys, motornya cek tadi. Guys, lorongnya lewat kene iki. Emang bocah gak menyang jerine anek wong duwe gawe. Apa jipuk lontong? Ayo, Mbak. Aku mari ngadong bintani.
video mau kan aku GSB Faiza yang iki yo main pal pucuk rondan kan guys. Nanti kenapa emang kali aku guys. Ibu lontong gitu jus jambu karo jus apa sih buah naga guys. Terus ki lontongnya ya wes tumbas sosis barang ya guys yo. Aku tumbas sosis ya guys dalam ibu lihat pecahku nyala oleh mungkin kan nggak mau gitu. Aku ya tumbas nih guys lontong minta meski 25.000 untuk satu dua tiga empat lima enam 7, 8, 17 guys. Lah 17 sih semen ini 1.500. Aslinya pira guys? Suara malam belah timbul ya. Ya uang nambah masih siap guys. Kau dia perang? Enggak lu? Enggak. Kok udah enggak apa matang. Masa papat tok, Trik? Nah, kok bekon mangan sapa leh? Masa mana iki maksudnya? Nantuk tak pancet kurang 1.000 menapa? 15.000. 15.000 bekon marani kene kono 15.000. Kok iso? Enem ya. Bu ya kok beke piro kono. Beke dua ya ngono. Datare yang sak ngono kuwi iki. Guys, wis mateng. Ada sarapan guys. Aku jangan kata campur tempe campur saya sampai endok di ini guys. Penampakan kayak gini iki. Apa ini sarapan sih? Dilanjut ke mbah guys ya. Kini iki aku nyayur dewi. Memang aku yo nyayur kates tapi dikei panggang. Juga nggak seneng panggangnya guys ya. Tadi ini aku masak dewi. Ini guys. Kita tapi lontongnya tumbas kupate anu digodhog Mbak Mis, dapet Mbak Mis ning kene ijo jalan ngono guys. Sing mak aku godhog kalau pete Mbak Mis ngono guys. Guys aku wis sarapan dhisik iki wis penampakane koyo ngene. Selamat bodo kupatan.